Dados nak kuburan niku dereng dina akhir gitu. Terus ngaten mumpung kula eling nggih. Kula boten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih boten nggih. Kuburan niku dereng dina akhir nggih. Kuburan niku dereng dina napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ra tok. Alasane semua Quran tentang dina akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa? Akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiang mati ini mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi berkorong dipendem, lagi dipendem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu Nabi sholat di kuburan. Ini dipendem loh, dipendem. Nah soal kaifiyah wong macam-macam. Ono sing model 7 dino, 40 dino. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lagi anak kiai khol Gus, nak biasa selamatan. Jadi, tidak ini kalau terangkan, ternyata di tegere Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah, aswaja katut-katut. Nah, cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini buat ayat nanti, wami waroihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas ya ayatnya. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim ada hari di depan mereka. Wara mriki maknane depan mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza iku batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yubasun. Ayate jelas ya wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham kan orang? Coba lagi. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lawan adarane ngeten al-qabru ku imaradutun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waroihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampeyan nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang lu ruhe gentayangan. Mulane jek utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bebas salat terus diutang musuh kowe malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nak suka gablek ning donya ning kuburan paling yo gablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun ora mendesak, tapi nek kowe wis
rezekimu kok utang sebenarnya di bank mati ya malah repot meneh dadi wani cari kanca kula ngoten Gus utang beda mbok bojo abdi cara kiai-kiai abot utang abot mbok bojo karena utang nek wis mati udah dibrokno bojo ora iso atau boleh utangan penting bojo seneng timbang ra utang bae bojo biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya kan jadi mati itu bagian dari solusi nanti apa nih bank-bank modern saya kan ngatakan uang diutang kan gak dibebani anak putu uang mati ya dianggap jadi bank-bank saya ini mulai apel lah mati sudah dianggap mana raisa nyaur guys mati wae pokoknya kalau balik ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dongakno mayit tanpa dasar terus saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh mergo terus didalili dina kiamat kula berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti nek aku hafal Quran tak tantang aku iku hafal Quran ya ngerti ayat iku tapi ra tahu dia makna goblok ngono iku barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak ya ternyata salah mulai dhisik kok ternyata. Nak ternyata ra salah terbiadang. Salah mulai min awal akhir itu salah. Umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro? Nak jalukna sepuro ora nah soal ngitung dinane 40 dina kowe iso berdebat jare peneliti Hindu mek Buddha iku kultur Jawa. Nah jare kowe ora ya ora ana kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sementing ojo kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok ndek musa kan keren timbang ra duwe napa? Musa sawangane uripe ora ana sing nganggep. Nek ana sing ngajak debat kan sawangane ana rival napa? Keren napa? Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji nak zaman urip yang mbak wajib haji kok mati dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa amanah artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang, ya punya khitab menyelesaikan utangnya. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong pengkuburan itu dereng akhirat. Dia ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane kiye kuno do ngalim andara nang kuburan con bamis ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh itu pemisah. Kalau dengan ayat baina rumah barzakhul la yabghiyan antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Yang sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini bayi itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng buat film porno kayak Ruhin misalnya, masa terus dikai apa? Dikai apa? Kalau seneng rokok misalnya. Nah saya seneng utang terus sidene duwe kabeh. Ya kacau orang ngono ya kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi dia kata teng desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki lho tak kei. Bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus lho dikalon dipangan bae. Ya bah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita membarno mergo musa wong awam, aturane nang wong awam mbok arit anil apa jahili.
Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger mbok jak tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mulane kiye-kiye sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok suwepe, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamah. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika ten napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa darsa. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Niku kalau gadah cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nak wong Yogyo kan ngirimi mayit itu benda apa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngekholi Nabi Hud niku ruwah ini song kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali sono kholi Nabi Hud niku ruwah, akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa ruwah. Ajane mulane jenenge Saban berhubung dinggo nyadran disebut napa ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi Yaman niku wulan napa ruwah. Walhasil teng kitab ana ono cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cakriting ngadol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi nang kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali wong sitok gak tau rebutan. Angger ditakoki mbah lha jenengan ora rebutan. Aku dhe anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku sehingga aku ora perlu rebutan muga untuk paket khusus lah liyane ku montok paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal musliman. Nah kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makanum masyarikil ardi wa gharibi abariha wa bahriha pokoke santu-untuke pokoke kena kabeh ngene kok guru nyami ini sudah mana jenis. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener, misalnya Ruhin yang pasar itu ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur itu diparani, ternyata di pasar itu ada wong jenenge Ruhin ditakoi cung kowe nak bar magrib mau copo padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati mau Yasin kanggo sapa kan dia tiyang sepah kula dia sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya orang soleh ora kriting ngene, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok. Mbah lanjuran kok melok rebutan. Lah sing ngrimi aku ya wis mati, Jung. Terus parane nang pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi ra untuk suplean apa? Yasin gitu ngudung. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini ku idza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafauki awaladin sholihin yaqul. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin yaqul. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jarinya ini jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa kiamat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin yang maksudnya goblok orang sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya mungkin lagi Nabi ngendikan sesuatu yang beda dengan Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide. Kudu menang lo idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh omonganmu malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Man kok cuma lok goblok. Paham ya? Nah boleh tapi nak goblok tenan ojo yakin aja.
perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya naruh hari kebangkitan nurun saudarani alam akhir. Mau jelas ya? Tenang dulu. Paham? Paham. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahum. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.